Nah, sebenarnya mereka-mereka ini apa kok disebut saudara gaib atau dulur gaib? Karena tidak berwujud. Kalau kanggoku, menurutku hanya sebuah sebutan untuk pikiran itu tadi atau disebut saudara gaib. Jadi wis ngomong saudara gaib itu apa? Pikiran. Menurut saya itu pikiran atau dikatakan adalah kekuatan pikiran ini saudara gaib. Makanya apa dikatakan ya memang kang kerumatan kang durus, kang kerumatan kang ora kerumatan, kang metu saka marga, kang metu bareng sedina. Ini kan disebut saudara gaib itu karena apa? Pikiran itu sudah lahir bersama kita. Bahkan di waktu yang sama, saya pikirannya liwate metunya tuh ngendi lah. Ini kan ya termasuk dikatakan sing ora metu saka marga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel Ki Pinungker. Hari ini kembali saya bersama Kang Mudrik, ditemani dengan juga Mas Yahya, juga Mbah Longgar. Hari ini kita ngobrol bareng santai sambil ngopi, meneruskan video kemarin. Untuk video kemarin adalah video pinuwunan, doa pinuwunan bahasa Jawa, kemudian doa nurbuat. Dan untuk malam hari ini saya ingin bertanya tentang sedulur papat Kalimo Pancer. Mohon Mbah Mudrik untuk penjabaran apa yang dimaksud dengan sedulur papat Kalimo Pancer. Monggo. Nah, miturut asline sedulur papat Kalimo Pancer ini kan jare ini sebelum kita itu dilahirkan, itu pertama yang keluar dari seorang ibu itu adalah kawah. Setelah dari kawah terus jabang bayi, kemudian itu ari-ari. Setelah ari-ari terus getih, ada darah. Terus yang selanjutnya lagi adalah pusar atau pusar yang sambung karo ari-ari. Ini kan terus kan mesti potong ari kan enten pusar. Nah, ini upake pusar itu cepote pusar ini. Ini dadi mudel. Jadi pertama itu metu kawah, kemudian bayi, kemudian keluar lagi ari-ari, makanya diarani adi ari-ari. Terus kemudian adiknya lagi itu getih, adiknya lagi adalah upake pusar. Makanya diarani sedulur papat sing kelima pancer. Jadi kan ada lima sebenarnya. Nah, yang kedua itu secara anasir papat. Jadi si jabang bayi itu menungso ini memang duwe empat anasir atau empat unsur: banyu, geni, angin, bumi. Dan jadi ini menungso ke dari empat unsur ini, terbentuk dari empat unsur. Berarti katakan seperti itu. Lah, sebenarnya apa kurang gitu? Enggak juga. Cara disebutkan marmari marmati, marmari marmati. Jadi marmari samar, mari. Itu rasa sing diarani rasa samar-samar ki rasa sing piye, sing urung jelas. Jelasnya aku engko piye? Iki rasa dari seorang ibu. Aku engko karo anakku. Selamat urip kabeh atau mar mati? Apa aku engko mati, anakku ya mati? Apa sing mati anakku, aku urip, utawa aku urip, anakku mati? Ini mar mati. Terus lagi kakang kawah adi ari-ari getih puser kiblat papat lima. Terus ada lagi yang menggambarkan bahwa yang empat ini pun malaikat. Jibril, Mikael, Israfil, Izrail. Jadi cara jenis mantra-mantra ini ini mantra malaikat. Bahkan ada yang menggambarkan itu tadi, apa iki jenenge, Pandhawa lima. Puntadewa, terus Werkudara, Arjuna, Nakula, Sadewa. Jadi ada yang menggambarkan juga semacam itu atau menggambarkan empat nafsu, mutmainah, amarah, sufiyah, alwamah. Bila digambarkan seperti itu hanya gambaran. Gambar disebut kawah ari-ari getih pusar itu sebenarnya hanyalah gambaran atau lebih enaknya menyebut. Oh, berarti hanya sebutan. Iya, hanya sebutan. Sebutan. Menurut saya itu hanyalah sebutan. Itu pendapat saya ya. Nah, sebenarnya mereka-mereka ini apa kok disebut saudara gaib atau dulur gaib? Karena tidak berwujud. Dan tidak berwujud itu tidak berwujud lahir. Jadi kawah ya banyu. Bayi jenggreng wujud ae iki jaman bayi. Mas Ipin, Mas Yahya, Mbah Longgar. Ini kan wujud jabang bayi. Manusia ini. Terus darah. Darah wi wis neng nyeblok neng apa jare ya diumbah ya ilang. Terus karek neng puser. Puser ini ana sing dipendem, ana sing disimpen. Itu hanya dua gambaran. Jadi sing wujud ketok kuwi. Terus ana sing wujud dari unsur ya banyu, geni, angin, bumi. Banyu di mewakili nafsu sing jenenge mutmainah. Geni mewakili nafsu sing jenenge amarah. Jadi wujud api di dalam diri kita itu, bentuk api dalam diri kita itu apa toh ya? Amarah. Air itu gambarannya mutmainah, tenang. Terus ada lagi supiyah, wujudnya angin sing sifate seneng, demen, itu angin, kesenangan. Terus aluamah ini dari unsur bumi, jadi rakus, sifatnya rakus. Neng mereka itu juga punya apa itu, kebaikan juga. Kayak mutmainah, kuwi lek ora ning gone ya salah. Amarah, kuwi lek ora ning gone ya salah. Supiyah lek ora ning gone ya salah. Aluamah lek ora ning gone ya salah. Contoh mutmainah sing apik. Nah, dia nuruti mutmainah tok. Sedangkan awake dhewe duwe bojo. Lek nuruti mutmainah dhewe ogah kumpul karo bojo. Topo wae. Memperho nafsu wae. Nah, iki kan ndak pas. Amarah ya gitu. Lek amarah terlalu meluap, ibaratnya api itu begitu besar, ya membakar. Lek mutmainah ibaratnya air, lek air itu terlalu besar ya menghanyutkan, kan ndak baik. Kadang apa wong nesu ora ning gone. Kudune ora dinesoni malah digawe nesu. Ya panggah wong tetep nesu, kuwi unsur api memang wis apa sifat gawan lahir. Lah supiyah yo ngono lho, kesenangan terlalu lho. Gambane seneng karo hobine keterlaluan, akhirnya lari karo kewajiban. Iya ndak pas. Nah, luamah itu ya sifatnya rakus, mau rakus ya ngono kae. Nah, dia ya tetep harus makan, ya harus minum, harus memiliki ini, memiliki itu. Nah, sifatnya kan untuk kesentosaan si aluamah. Sing amarah untuk kewibawaan. Lah, sing mutmainah untuk apa? Ketentraman. Lah, sing supiah tinggi apa? Supiahnya tinggi cinta kasih. Ya, welas asih sifate ngono kuwi. Jadi gunane mar-mari marmati, kakang kawah adi-adi, getih puser, kiblat papat lima pancer. Dan disebut nih kadang ingsun kang karumatan, dalam artian kerumatan ya sing diopeni. Contohnya kaya ari-ari ya dipendem ya, sing kawah ora kerumatan biasane puser ya sik katut dipendem sok-soke. Dene sing kang kerumatan, kang ora kerumatan. Dadi ana sing ora kerumatan kang metu saka marga ina, kang ora metu saka marga ina, kang metu bareng sedih. Ya, sing ora metu saka marga ina iki apa? Ya rasa was-wase, rasa samar marmari marmati ora metu saka marga ina. Jelas saiki memang sing kawah, ari-ari, getih, puser kabeh metu saka marga ina. Marga ina ki apa? Jalan. Nah, dari jalan lahirnya bayi, dari seorang wanita keluar dari kelamin. Sobo garbani. Jadi ini marga ini jalan yang hina. Lah, sing metu ora saka marga ina memang apa? Ya digambarne unsure banyu, geni, angin, bumi termasuk. Jadi kan tidak pada itu. Andaikan diucapkan seperti itu. Marmari marmati, kakang kawah adi-adi, getih puser, kiblat papat lima pancer. Kiblat itu yang kan juga tidak keluar dari marga ini. Bahkan kiblat itu ora. Sebenarnya ora eneng. Eneng lor kidul wetan kulon itu hanya sebutan. Karena saat kita itu mencari selatan ya ora ketemu. Mulai kidul, aku ngidul, tidak cedok karo kidul. Mulai etan ya etan kono. Jadi roh aku etan ya ora cedok. Kang itu kang merampi sama margane kang metu bareng sedina. Terus diteruslah kabeh tak jaluk ngono kaki among nini among sing ngomong jabang bayiku, bapa ana ngarep, ibu ana mburi, aku njaluk guna kuasamu ewang aku nekakne apa kang dadi sediaku. Dan ning kono digambare kaki among nini among iki sapa? Pada intinya kaki among nini among niku sing ngomong awake dhewe. Jadi awake dhewe ning Pangeran diwewehi among. Lah, kok kaki karo nini? Kaki among nini among. Itu sebuah penjelasan. Sing ngomong awake dhewe iso lanang, iso wedok, ngono ae penake ngomong. Lah, penjelasannya itu bahwa karena kita di dunia itu ada dua hal. Jadi yang lanang, yang wedok, yang esuk, yang sore, yang awan, yang bengi. Yang lor, yang kidul, yang etan, yang kulon. Yang isor, yang dhuwur. Kuwi makanya dikatakan kaki among kuwi lanang, nini among kuwi wedok. Dilanjutkan lagi. Mbah sing ngomong iki penak ngomong lek awake wis nyawa lanang. Utawa pikiran kita itu tadi. Bahasane penak lek kula ngarani kuwi hanya pikiran atau istilahnya rasa sing sak tenane ngono nyawa. Penak ngomong piye kuwi sesuatu sing diberikan oleh Tuhan itu jan gaib tenan jenenge kaki among nini among. Terus bapa ana arep, ibu ana mburi. Dalam arti apa? Bapa ana, ibu ana mburi. Itu lek menurut kula donga pangestune wong. Karena setiap orang tua itu pasti ya, kanggo pasti, kecuali orang itu tidak menginginkan anaknya, pasti berharap anaknya itu selalu mendapatkan yang namanya kebaikan. Berarti kan itu donga pangestu. Bapa ana arep, ibu ana mburi. Wawan aku nekakne apa kang dadi sedia. Jadi berharap bahwa doa restu dari orang tua itu akan mendatangkan apa yang dia harapkan. Lampuh lima. Tujuannya apa? Terus disebut ini. Ini mulai dari versi tentang saudara gaib. Terus. Ada berapa mantra ngoten to, wau Pak Lenggar menanyakan wau. Sebenarnya mantra itu juga banyak tentang itu. Kan biasanya banyak ditemui ya, mantra menggunakan sedulur papat kan biasa. Bahkan ada sebutan lagi bahwa si saudara gaib itu bukan disebut dulur gaib, bukan. Ada yang menyebutnya adalah komo wurung. Komo wurung. Ya, komo wurung. Nah, komo dadi awake dhewe iki. Kita ini komo dadi. Lah, sing komo wurung iki sing ora dadi. Dan nanti akhirnya tidak berwujud, apa ya, kena omong kan lek kaya kawah kan wujudnya banyak, akhirnya dia hilang, air ketuban hari-hari ya wujud, akhirnya ya tapi itu pendem, jadi tidak berwujud seperti kita ini. Kaya angin, dikatakan angin kan ya unsur juga, itu juga tidak berwujud. Atau komo wurung, jadi tidak terbentuk lahiriah seperti ini. Ini dalam pemanusiaan, jadi komo dadi, komo wurung, komo dadi ki awake dhewe, komo wurung ya sing disebut lek kanggoku, menurutku hanya sebuah sebutan untuk pikiran itu tadi, atau disebut saudara gaib. Jadi wingkes ngomong saudara gaib itu apa? Pikiran. Menurut saya itu pikiran, atau dikatakan adalah kekuatan pikiran ini saudara gaib. Makanya kalau dikatakan ya memang kang kerumatan, kang duro, sing kang kerumatan, kang ora kerumatan, kang metu saka marga, kang metu bareng sedina. Ini kan disebut saudara gaib itu karena apa? Pikiran itu sudah lahir bersama kita. Bahkan di waktu yang sama, terus pikirannya liwate metune tuh ngendi lah, ini kan ya termasuk dikatakan sing ora metu saka marga. Jadi menurut saya itu hanya gambaran tentang nafsu. Nah, nafsu ini pikiran. Lah, sedangkan pancer dhewe niku manggone lek pengarane ning ati. Utawa diarani sang sukma sejati. Jadi ada yang membaca mantra juga gitu, Kakang Kawadali ke Buset ke Papat Limo Pancer. Yo sang sukma sejati, ada yang berkata seperti itu. Kumpulan ini memang, ngelumpuk memang diarani jenis dulur sejati. Diarani saudara-saudara gaib. Dalam pemantraan memang orang Jawa itu meyakini bahwa kita itu setiap lahir kuwi dibarengi atau punya saudara. Kawah ari gede pusir mah dikatakan sebutan. Anasir banyu bumi angin bumi man juga sebutan. Jibril, Mikael, Israfil, Israel di situ juga sebutan yang sangat sugestif saja menurut saya. Terus dari keyakinan inilah yakin bahwa oleh Tuhan kita itu dianugerahi saudara gaib. Lah, menurut saya itu adalah rupanya pikiran. Nah, Gusti Allah dia punya perangkap jenenge pikiran. Pikiran sing apik sing elek. Kabeh. Makanya iki mang mutmainah amarah supaya aluamah kan pikiran apik karo pikiran elek, utawa diarani nafsu ilahiyah karo nafsu syaitoniyah. Jadi manengen karo manengen. Jadi perbuatan baik dan perbuatan jelek. Nah, sedangkan Tuhan itu tidak berpihak. Endi sing bener? Makanya sang pancer iki mang independen. Sing apik urung karuan bener, sing elek ya urung karuan bener. Sing apik iso bener, sing elek ya iso uga bener. Jadi cara iki mang betul-betul adil ya tenan. Jadi cara sifatnya Pangeran iki mang adil. Jadi eneng iki nyai, eneng tengen iki mergo eneng kiwa, eneng dhuwur mergo ya eneng iso. Dadi eneng komo dadi memang mergo ya eneng komo wurung. Jadi ada yang gaib, ada yang nyata, ada yang nyata dalam arti nah eneng eneng lahir ya eneng batin. Nah, termasuk pikiran ini tergolong jero, batin ini tergolong jeroan. Lahir iki raga wadah iki sing butuh mangan, butuh ngombe, butuh turu ya, sedangkan pikiran itu tidak butuh semacam itu. Iki urung sing pancer tenan. Sing pancer itu luwih ora butuh tenan. Pikiran sik butuh, pengen sugih, pengen anu pasti. Makanya wong Jawa kadang cara membaca mantra kuwi mang ya. Kok mau tinggi arep lunga ngono kuwi lek muni ya marmari marmati kakang kawah adi-ari getih kusir kiblat papat lima pancer. Kadangku kang kerumatan kang ora kerumatan kang metu saka marga ina kang ora metu saka marga kang metu bareng sedina. Kaki among ning among sing momong jabang bayiku bapa ngarep ibu ana mburi. Aku arep lelungan. Singkirno kala neng sak dawane dalan. Utawa bahasane reksanen aku sak ngarepku, sak mburiku, sak kiwaku, sak tengenku, sak ndhuwurku, sak ngisorku. Harapannya seperti itu. Jaluk jaga ngono kuwi. Saking kersane Allah, la haula wala quwata illa billah. Tenaga dalam, dia meyakini dengan tirakat tertentu dan mengolah nafas tertentu dan ketentuan-ketentuan tertentu, dia akan memiliki daya tenaga dalam, daya lontar. Mulai cara melontarkan itu jurus iki, dia melatih jurus itu terus untuk menarik jurusnya ini juga. Dia tidak menggunakan perintah, dia hanya menggunakan jurusnya saja. Nek kula ora kuat tirakat, poso nggih mboten kiat, melek nggih mboten kiat, pripun? Ya wis pokoke tengah wengi wiridno ae. Lawase 49 dina, wirid terus tapi ora oleh pedhot. Di waktu yang sama, jam yang sama, tempat yang sama. Kakang kawah dirawi. Terus sing dikongkon niku tirose. Nggih. Niku maksude lho. Kan jareke sing dikongkon asline pamane melapatkan doa. Terus pada intinya yang disuruh itu sedulure niku, sedulur papat niku. Nah, pamane pengasihan apa? Nggih. Napa? Niku ngeten. Nuwun sewu, iki kan versine benten nggih. Benten. Lek versi kula kan kula wis jelasne bahwa itu adalah bentuk dari pikiran. Jadi pikiran itu dibentuk berkarakter semacam itu tadi. Jadi bagaimana yang dia perintah atau yang dia suruh itu adalah bentuk dari kekuatan pikiran itu. Karena dari pemantraan itu akan merubah sel-sel dalam tubuh, kemudian mempengaruhi energi di sekitar, mengikuti alur yang kita pikirkan, atau benar ngomong rumusnya ngono, apa yang kita pikirkan itulah yang alam raya berikan. Jadi dengan melafalkan mantra atau doa itu akan merubah sel-sel di dalam tubuh kita, bahkan merubah energi di sekitar kita. Contoh wong tenaga dalam, dia meyakini dengan tirakat tertentu dan mengolah nafas tertentu dan ketentuan-ketentuan tertentu wonten nggih, dia akan memiliki daya tenaga dalam, daya lontar. Mulai cara melontarkan itu jurus iki, dia melatih jurus itu terus. Terus untuk menarik jurusnya ini juga, dia tidak menggunakan perintah, dia hanya menggunakan jurusnya saja. Nah, jurus ini pun juga sebagai mantra. Sama karo kuwi mang, umpamane nek kaya contohnya sampean kuwi mang diceritane banyak omong ngeten. Ada mantra itu ngeten, iki karo penggalan keri dhewe nggih. Sing dua ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Terus bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikaning rasa pengasih aku sang retna putih sang retna ireng. Kabeh tak jaluk guna kuasamu. Lebonono kelengatine si Jabang Bayini Siti binti Suto. Tak jaluk tekane kaya ngedan lali marang kewajiban. Dan seterusnya. Ini kan juga perintah. Cuma di itu disebutkan, disebut Sang Retno Putih, Sang Retno Kuning, Sang Retno Abang, Sang Retno Ireng. Ini kan menggambarkan dulur gaibnya itu ada. Putih rupane mutmainah, abang rupane amarah, kuning rupane supiah, ireng rupane alwana. Sing putih anasir banyu, sing abang anasir geni, sing kuning anasir angin, sing ireng anasir bumi. Terus dicetak jaluk guna basamu lebonono telengatine si Jabang Bayine Siti binti Suto. Jadi nyebutnya jenenge bocah iki karo jenenge wong tuane. Tak jaluk tekane kaya wong edan, tan lali marang kewajiban, dan seterusnya. Mantrane panjang ini juga sama. Atau mungkin ada versi lagi kakang kawuh hari-hari getih puser kebak papat lima panjang. Tak jaluk guna kuasamu gambuhno sedulur goibe si Siti binti Suto karo sedulur goibku, menyebut jenenge awake dhewe karo jenenge wong tuane dhewe. Juga ada yang berbagai macam cara, berbagai macam versi. Enten wong sing menggunakan kemenyan, enten sing anti kemenyan. Ada lagi wong sing nyeranani ya nggih. Ngomong bareng. Awake dhewe ndamel nggo mboten wedang napa? Parem. Parem. Jamel parem. Ada yang menggunakan parem. Jadi pas cara dulure bayi biyen umume daerah mriki kan dipendem. Ini kan ada yang dikekne kembang parem. Makanya tatkalane miripne amalan kuwi mang kuwi adepane parem. Dan ada lagi yang menyebutkan bahwa ilmu sedulur gaib, kawruh sedulur gaib ini enaknya jenis kawruh madum sarbi. Ini niku sebenarnya versinya sama, cuman penyampaiannya atau pemantraannya ini beda. Dan itu perlu dipelajari. Masa sedulur gaib niku bagi kula bukan hanya sebuah mantra, harus dipelajari betul. Saya yang pendidikannya kan. Saya kula ngastani niku jenis mantra-mantra jenis niku malaikat. Kaya enten jenenge Haji Mayangga Seta. Haji Mayangga Seta niku ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun amatak haji hajiku Sang Mayangga Seta. Njaluk guna kuasane ingsun ya ingsun ndatolah malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Mizrail lan sak balane kabeh. Sun suwuni bantuan. Sebut njaluk bantuan apa? Kemudian dilanjut beristighfar 3000 kali. Tahap pertama mungkin kanggo sing rung kuat nggih, poso mutih 3 dina. Mulai sing trae kuat ya poso 7 dina. Nek hajate rada gedhe neh, posone ya 11 dina. Akhire wis rada luwih gedhe neh, posone 21 dina. Sampai tekan enten posone 35 dina utawa 41 dina. Niku siang. Nah, kalau umpama mboten mutih pripun ya ndak apa-apa. Kan cuman itu hanya sebuah doa, nggih panuwun. Nggih panuwun. Umpama sun suwi bantuan cara mantra sunan asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunamate kajiku Sang Mayangga Seta. Njaluk guna kuasane ingsun, ya ingsun datolah malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Mizrail lan sak balane kabeh sun suni bantuan. Tak jaluk welas asihna kae utawa puter gilingen si kae ben mulih, ben eling karo keluargane. Terus istighfar. Astagfirullahaladzim sebanyak 3000 kali. Niku insyaallah iso njangkung kekarepane awake dhewe. Jadi mungkin kula iso menyampaikan doa sing mantra sing paling sederhana iku. Lek sing versi Durga niku lek sing biasane kula damel niku terlalu panjang. Duwa dadi wis menyangkut kalih sing Mayangga Seta niku enten unenene sebagian teng Mayangga Seta niku kalih sekawan anasir niku kesebut. Jadi andaikan pemantraannya ini kan mulai kapan ya, karena ini mulai kapan mantranya nggih nekake pinuwun Mayangga Seta. Terus enten versi malih cara tinggi cah silat niku enten nate pas ning ade ngobrol ning ngene Mbah Imam Puro. Nggih. Karena neng versi jenenge haji kethek putih. Ya, sing haji kethek putih itu cukup di rapalkan. Lah sing Mayangga Seta niku intine mantra niku pinuwunan. Lan terus lek sing Mayangga Seta lek wis olah istighfar ping 3000 niku wae. Terus dilanjute wirite versi kula wirite jalalah. Niku paling boten ping 9.555. Jadi 5.555 kali. Saben dinten. Setiap hari. Nggih, setiap hari. Ini versi Mayangga Seta versi kula. Lah umpama mboten damel siang pripun? Ya monggo kersa. Yang paling ora wis contone kena omong ya melek lah apa. Tirakat piye, golek wirid ning karo kalih jumeneng ya saged. Jadi tutorial-tutorial tirakat niku perni-werni atau menjaga wudunya saja. Nah, itu menjaga wudunya ora oleh batal wudu. Tangi turu wudu. Bar pipis cawik wudu. Bar ngengek ya ngono, cawik ya terus wudu. Terus pokoknya setiap pokoknya paling sering kan paling ninggal bojo apa istilah sing duduk mahrame apa ngentut harus wudu. Itu suatu bentuk tirakat. Cuman lek sing si Mayangga Seta niku wau biasane hadapane parem. Wedan parem. Nggih, parem niku kaya napa niku asem, kunir, gula. Utawa lek ora ning asem niku ngangge jeruk nipis nggih kenging, apa blimbing muluh, apa ngangge apel nggih kenging. Terus dicor banyu panas. Jadi kunir digepuk, sukane asem kawak nika, sukane gula, cor banyu panas, ditutup ngoten. Niku mungkin wis dadi parem. Dan niku mungkin lek wis bar rampung ngene ngecak niku wau. Sedaya saben dina wau bar sampe wiritan niku wau. Terus lagi iki diombe, niku diombe terus. Lah karepe napa to disukani parem niku nggih pengarem marem. Lah nek nglampahi jenenge sang jenenge Mayangga Seta niku wau. Niku lek maos ping 17. Jadi 17 kali pemantraan. Mulai maca 17 lagi wirite istighfar ping 3000 itu lek versi kula. Nomor perkara posone arek milih 3 dina, 7 dina, 11 dina, 21 dina, 35 dina utawa 41 dina. Lek kula ora kuat tirakat, poso nggih mboten kiat, ngelak nggih mboten kiat, pripun. Ya wis pokoke tengah wengi wirid noe. Lawase 49 dina, wirid terus tapi ora oleh pedhot. Di waktu yang sama, jam yang sama, tempat yang sama. Nggone pripun? Kudu ning tak-takan. Nggone panggah, nggone tetep, jame ya tetep. Umpama lek wiridne jam 12 bengi, ya kudu jam 12 bengi lekas. Terus buh sampe jam piro. Ning ngene nekane hajat. Ning mesti lek kados si jenenge Mayangga Seta niku mestine nggih kajat-kajat gedhe. Jadi terakhir kudune dilampahi ngangge versi tirakat. Pun nggih ngoten. Jadi ora kok terus aku arep anu ngene ngene. Cuman lek tirakate niku intine sing Mayangga Seta intine napa niku? Donga niku jane kudu pinuwunan. Lah umpamane nggih. Aku njaluk kuat, njaluk selamat. Ora pedas papak palune pandhe sene dening monggo. Aku magang caleg ewang ngono amrih aku iso dadi. Ewang ngono aku amrih oleh wahyune pangeran lagi magang lurah umpamane. Pun utawa aku njago lurah piye nggih monggo. Saged mawon. Jadi suatu contoh lek sing si niku wau emang versine piye hajat-hajat sing gedhe. Biasanya ngeten Pak. Kan wis ngapal, mungkin wis arep ngecak niki. Nggih. Untuk tindak lanjut, mungkin sikap setelah bertemu apa. Nah, diperlukan. Begini. Kan biasanya wis ngapalnya arep cethokan malah. Yang kuwi sing kuwi. Makanya. Biasanya ngeten, Pak. Kan wis ngapal nih, mungkin wis arep ngecak nih. Untuk tindak lanjut, mungkin sikap ya, setelah bertemu atau Nah. itu diperlukan. Begini. Kan biasanya wis ngapalnya arep kethokan ra wani, arep tekok ra wani. Lah kuwi sing jumlah ngono kuwi. Makanya dikon tirakat kuwi kan, Pak. Intine kan ben pede. Tapak. Ben tapak. Iki lek hanya wis apa pasang susuk apa nyapa ngene wis. Kalau udah tirakat ini ambil versi ini pasang Berarti susuk. Fungsi untuk mengapal atau tirakat ibaratnya itu untuk tujuan sesuatu itu berarti ya untuk apa ya, meningkatkan Ya kualitas. Kualitas. Meningkatkan kepedean. Kualitas kepedeannya itu. Pada intinya kan kanthi nglakoni iki mang terus memantrakan itu dengan penuh penghayatan, dikatakan tadi sel tubuh akan berubah, terus energi di sekitar juga akan berubah. Ini auranya sing peteng lek gawe wudu insyaallah ya kan ya resik auranya itu. Maka sel-sel tubuh juga akan berubah juga. Kemudian perilaku pun akan berubah. Jadi wong lek saya tirakat, perilakunya pun juga berubah. Akhirnya apa, wongnya malah ngedohi cegah, terus nyedeki perintah. Nah, otomatis kan citranya pun juga akan baik. Akhirnya malah dia akan menggunakan cara ngomong, terus apa nih, perilaku itu juga akan berubah. Mulai cara bicaranya, perilakunya belum berubah, itu saya yakin itu mesti urung yang keberhasilan untuk hal itu. Karena sebenarnya untuk merubah energi yang awake dhewe iki lho. Sel-sel tubuh awake dhewe iki dirubah, energi di sekitar kita juga perlu dirubah. Karena lakoni memang umpamanya cuma karo ngerapal, ngerapal dihayati tenan. Makanya dirapal ping akeh iki apa kok terus karena target? Enggak, itu hanya pola karena menargetkan itu tadi. Nah, dari ilmu pengasih itu sendiri saya enak ini bicara poso saka dina Selasa Kliwon. Kula kan milih kan poso ning dina Selasa, Rabu, Kamis, ning lokasi Selasa Kliwon kenging tanggal 13, 14, 15 ini poso tengah sasi ya kenging, utawa poso Senin Kemis. Syukur apale poso Senin Kemis kang Senin lahir Kanjeng Husain, kang Kemis lahir Kanjeng Nabi. Kanjeng Husain sallallahu alaihi wasallam itu kan Kanjeng Nabi Muhammad. Iku wis dayane wis melimpah kan untuk sekedar sebagai pengasihan mesti rakat ya. Makanya napa niku lek trae wong nglakoni poso Senin Kemis ya, terus rapalane mantra pengasih iki. Sudah berapa lama dia melakukan poso Senin Kemis? Setiap hari harus melafalkan mantra itu. Nah, poso Senin Kemis iki paling ora 2 sasi. Kuwi lagi oleh sak iket. Nek pomo lakon kudu oleh 7 iket. Jadi sak iket ki 7 Senin, 7 Kemis. Lek kudune 7 iket ya. 7 Senin, 7 Kemis ping 7. 2 sasi ping. Ya 2 sasi ping 7. 7. Lah omong 2 sasi setampung coy. Bilang ke. Makanya cara nglakoni memang saiket niku ya lah. Wis kaya iram lek terus kuwi mangke wis rutin pokoke tak lakoni iki laku poso Senin Kemis. Wis insyaallah wis mandi ya. Lah lek Versi ini terus sing versi-versi cenderung versi Jawa iki, Bang. Versi mantra-mantra Jawa kewalian, tapi campur karo lafat-lafat sing berbau-bau Arab. Terus kadang pengasihan itu sendiri eneng iki syaratnya kudu golek apa kuwi jenenge ndok boyo umpamane. Umpama lho. Golek ndok boyo. Lah nyapa ndok boyo? Karena buaya itu buaya air loh, bukan buaya darat. Buaya darat jelas ora setia, ngono buaya buntung. Lek buaya air iki ceritane buaya iki setia dengan pasangan. Makane nganggo celana ndok buaya. Niku juga ada versi semacam itu. Lah saiki golek ndok boyo kuwi wis angel. Caplok. Lah iki kan wis menekan dayane kekuatan pikiran. Dayane dulur kowe kuwi mah. Lah dadi pas wayah kita itu merencanakan, umpamane ya, kita ketemu dengan seseorang terus seneng, cah iya nyeneng nemen, saudara ketemu wes belum sempat kenal, kita itu pulang ingah-ingih nang omah golek mbako minting rokok, dadak galingan bocah sing ditemui nang iki dibayangi tok ya, dibayangi tok. Kita mungkin pernah mengalami, sering mungkin, cah yo nyeneng-nyeneng pertemuan pertama, kemudian kita pulang karo rokok ngono terus kelingan bocah, apa yang timbul dalam pikiran? Pasti kata semacam ini. Karena yang loro, sing siji, wah ora mampu ah. Makanya neng lagu, iya ndak mampu. Nah kan, bila yang muncul itu ndak mampu, ya sudah, coba terus nih, ngalamat orang kena, tapi kok terjadi pertanyaan. Emang kan pernyataan ya, pernyataan ndak mampu. Lek pernyataan ini malih sing ngene, iya ya carane. Sekedar iya carane karo ngerokok. Aku ben kenal dhek. Lek kok bayangno gambare dulurmu memang wis budak. Dulur gak wis budak. Sing abang kuning ireng putih. Kumpukan lho. Rapat deh. Iki sing bisa bocah kae omahe kono. Ayo digoleki. Amprih iso ketemu iki. Wah, ya terus lagi besok pasarane anu wage. Iki dijak nang pasar wage. Kono wis diproses ning direk dhewe. Jadi letak geografisnya piye nang sudut piro, cara diluncur ning ukuran piro, antara ibarat arep ngebom arep rudal ngene wis disetel. Makane lek sing pengajian sing versi dulur gaib ngono kuwi. Lah sing iki mah kaya ngono ya padha jane. Nek kan daya kekuatane secara pemantraan, secara tirakat itu kan nggak sama. Terus tingkat kebersamaan hanya kita itu bertanya piye ya wis tong kok akhirnya kowe pernah ketemu wong ora kenal, ki akhirnya mulih tok pikir piye ya, akhirnya tidak berapa lama sampean iso kenal kan pernah lho ngono. Terus taunah sudah niat dari rumah, wah enerjan-jan lah karo delok sing delok mbok menawa ana sing masuk ngono. Lah akhire teko lokasi yo ngono. Nah mungkin karena pengaruh sel-sel tubuh memang mempengaruhi alam sekitar. Lah akhire sapa sing sandinge niku memang kena sinyal sangka awake dhewe wujude sinyal kuwi memang apa ya dulur iku. Mengurangi pikiran itu hanya sebuah niat saja. Urung ditirakati, urung dicapne tenan pada wis kaya ngono. Sedahsyat itu apa neh lah mantra-mantra ini tadi ini kur piye menyalurkan gelombang itu ke tujuan. Caranya apa ya? Start apa? Niat. Iya, niat memang saiki lek dipikir pas saya piye ya. Itu saja wis masuk ning jenis babakan lek kawruh pas semayang. Jadi sampean wis semayang. Semayang karo sapa ya karo awakmu dhewe. Semacam itu. Terus pernah juga yang kejadian ini ngeten. Eneng wong lanang ini kesurupan. Dan pada saat itu ceritanya dia sangat keselin nemen. Bareng lo kesurupan ditambani mari kumatnya, tambani mari kumatnya, ditambani mari kumatnya. Dan tidak berbahasa kaya dhewe iki ning wong paraga ndak, nganggo basa Bugis. Akhirnya dek semonten niku kula tangleti. Nyuwun ra paham basa Bugis ya. Iki sapa sing iso basa iki basane dhek iki sapa? Akhirnya ditekane kanca sitok wonten sing ngerti bahasane mergo tau lunga karo dhek. Sing kesurupan itu mergo wis kepol. Wis dipol cara demikian wis kepol. Diajar ya. Akhirnya dia nyerah. Dia mengakui. Pengakuannya seperti ini. Aku melok bocah iki. Saya mengikuti orang ini sudah 3 tahun. Lah nyapa kowe kok mengikuti dhek? Kok nyusupi dhek sampean? Aku lagi iso nyusupi saiki. Lah alasane nyusupi nyapa? Aku mesakne bocah wedok iki jenenge iki. Jelas iki disebutne cah wedok iki digenahne iki. Tapi kula iki tidak menjelaskan jenenge sapa. Lah alasane apa? Aku eruh cah wedok kuwi ndonga karo bakar setanggi timur. Lah sing jemane ra mudeng setanggi timur iki. Kula paham, oh iya paham setanggi timur. Setanggi timur iku napa? Tergolong dupa. Jadi setanggi timur iki ben amung dupa. Lah ternyata tradisine si wong Bugis kono niku lek ndonga kuwi bakar setanggi timur, niku wangen. Aku mesakne cah wedok kuwi nangis. Mergo cah iki arep rabi. Lah berarti cah wedok kuwi seneng karo iki. Iya. Akhirnya aku mesakne ngupakara. Sampai bocah iki ngerti lek si perempuan yang menangis ini tadi seneng karo dhek. Jadi cah lanang iki ya ora ngerti. Nah, akhirnya ben namun negosiasi ya wis metu jelas nih. Akhirnya dengan cara halus pokoknya kita tidak mengusir, terserah nih, iso ya jangan mengganggu. Iso dadi apik ae. Ora sah apa ora usah nyusupi terus kowe demi kae ndak usah wong iki duwe bojo omah-omah. Dan uniknya saat dia itu dibacakan ayat-ayat dia ya iso. Bahkan benakne watanan ya. Wah, iki angel lek ngene iki. Akhirnya sing cah lanang niku wis sampe ketika sadare, akhirnya sadar ditakoni. Kowe apa kenal bocah iki jeneng iki? Iya. Cah iki apa seneng kowe? Mboten ngertos. Tapi kowe kenal apik nggih. Bahkan ceritanya lu akrab, akrab banget. Akrab. Itu demit wis 3 tahun ngetutne. Ngetut. Kur iso nyusupi pada saat itu ceritanya paling jago. Kok dek iki eneng masalah karo keluargane pun ya ndak. Ini jare itu yang jeneng paling jago ngojek. Wong saiki nggawa jagung 2 kebo kuwi 10.000, Pak. Ya semangat banget. Iya kesel. So rambutnya esuk sore awan bengi. Kok numpak motor breng langsung jagung. Keadaan seperti itu. Nah, inti dari kuwi mang apa? Kadang saat kita itu melafalkan mantra, ya maaf ini, sing setuju ya monggo, sing ora setuju ya monggo. Si faktor X atau istilah elemen lain itu juga akan ikut memperjuangkan. Bisa jadi akan ikut memperjuangkan. Ini bagi wong sing percaya karo jeneng elemen lain ini. Padahal bocah lima iki ndonga, Ndonga. Ndonga iki nangis-nangis. Aku mesakne. Demit kok mangkat. Ya cah wedok iki ora nganggo demit ya enggak. Jadi demit iki mesakne. Alasannya kenapa nangis? Sesama makhluk. Jadi aku dhewe mesakne lek umpama aku ki kaya dheke ngono. Jadi sih sing demit iki mah kok kaya demit iki baik hati wis. Tidak ngerti berusaha membantu. Ceritane ngono. Iki sing carane sing sebuah pengalaman sing pernah saya temukan dan itu yang memang betul-betul terjadi dan mengalami tenang ya Allah, mengalami wong ini cara ditakoni ini sik tenang. Iki yo kok ana masalah karo bojo yo ora, masalah apa sampai kesel akhirnya malah kesusupan. Ini cara cerita tentang pengasih yang mungkin lek versine kelas palat ngono Mbak iki kan wau eneng sing kabidanya dan yang gundanya dan yang sing karang padusan karang padukan dan seterusnya matra itu tadi itu kan betul-betul cara anu mengontak, betul-betul mengontak. Yang terakhir ya ora luput lek jenenge pengasihan itu lek sing jenise kaya jaran goyang ini tidak luput karo jenis rono-rono ini. Mungkin umumnya lek saya dia berbau menyang lah. Nang yo belum iku wong kabeh iki ning pangeran. Wong dene eneng ngono anjing akhire memperjuangkan ini urusane kono. Ya, mungkin mereka juga akan beribadah untuk berbuat baik kuwi lho karepku. Untuk apa ya? Dia juga mungkin si demit ya berbaik hati. Kalau si jin juga ingin berbaik hati untuk membantu sesama makhluk. Terus kono makhluk gaib wis ini ora makhluk gaib kan ngono tok. Berbeda alam ini iso ae berarti. Kaya wong Jawa meyakini jenenge dulur gaib kuwi kan Pak. Ya mereka itu sosok-sosok gaib. Sama ini yang diyakini yang saya temukan dari beberapa orang juga seperti itu. Tapi lek kula pribadi tidak. Murni dulur gaib kuwi emang dari diri kita, bahkan di dalam diri kita. Makanya sing ngarani imam jenenge kama wurung. Jadi ora eneng wujude, eneng. Jadi kama ini ada yang mengatakan bahwa kama ini sperma. Tapi ada yang mengatakan kama ini adalah cinta. Cinta sing wujud karo cinta sing urung kawujud. Ini betul-betul lahir nyata harus lahir tanpa wujud yang nyata. Jadi gaib, cinta yang gaib. Sebenarnya ya perasaan, oh, pikiran, gitu. Nah, disebut jenenge bilang dari komo burung, jadi burung terjadi. Jadi bisa jadi komo burung itu bisa kita sebut juga adalah sebuah harapan. Sesuatu yang belum terjadi kan ya harapan, sesuatu yang kita harapkan untuk terjadi. Makanya komo tadi komo wurung. Jadi cara dimaknai secara kata-kata semacam itu. Lalu artinya komo dadi cinta yang terjadi, komo wurung cinta yang belum terjadi. Jadi cinta dalam perencanaan. Makanya ya dia ngerapal montro ini sebenarnya merencanakan sesuatu dengan diri kita sendiri. Nah, ini ada pihak ketiga yang terus akhirnya bergerak, nah, wallahu a'lam, terserah. Kayak terserah. Muga cara dihukumi piye yang ngukumi ngono. Ngukumi perkara sing ora ketok. Ini soal ini apa pengasihan. Ya jane ora perlu pengasihan tok. Semua hampir seperti itu. Terbentuk sama cipta, rasa, karsa sampai dumadine jenenge karma. Nyipta terus dinyai rasa, terus dikarsakne, terus dumadine karep karep pasahe pangeran iki. Mesti ngomong ya lek ngarani komo wurung memang bisa kita anggap ada sebuah bentuk dari cita-cita. Cita-cita yang belum terjadi dan masih kita rencanakan. Ya rumusnya wong pelet iki gelombang yang kuat mengalahkan gelombang yang lemah. Makanya lek ngecakne pelet mesti di jam-jam tertentu. Kalau jarang goyang ya, sangat kula tengah wengi, tengah awan, tengah esuk, tengah sore. Lek cara jam ya karepe tengah wengi 12 bengi. Tengah awan 12 awan. Tengah esuk jam 6. Esuk tengah sore jam 6 sore. Niku cara di jam-jam itu orang mesti jam 12 bengi mesti kan turu. Jadi gelombang orang tidur itu lemah. Makanya jadi men iso kipan-kipan. Jam 12 siang ya ngono. Seiring aktivitasnya lelah juga. Makanya gelombang yang kuat mengalahkan yang lemah. Jadi sakne apa kuwi mancarne gelombang, karena pas kondisinya lemah ini otomatis kan kalau meneng lah, dia akan menerima gelombang. Jadi gelombang itu kan rendah, jadi kalah kuat gelombang kita. Lepas wah jam 6 esuk ya ngono, pergeseran antara dari gelap menuju terang. Jam 6 sore ya pergeseran dari terang menuju gelap, makanya jamnya dipilih seperti itu juga. Orang luput sing jenenge setan kober, haji setan kober ya. Cara versi barat di Jawa Tengah ini ya juga semacam itu. Waduh, cara jame ini sama. Dengan berbeda sih, versi ini setan kober, sih versi ini jaran goyah. Yang dikenal oleh daerah Parungidi Jawa Timuran ini kan, ini kan Banyuwangi lah ini kan. Santetnya kan jaran goyah. Jawa Tengah santetnya setan kober. Jurusnya ngoten. Mas Yahya, Mas Yahya. Silakan seperti ini. Mboten mulah saya. Jadi terus ini lah untuk menghindari terkena. Nah, ini termasuk guna-guna kok bukan? Sama. Ya, lek pelet termasuk guna-guna. Guna-guna tergolong guna-guna. Ya, ojo hasil luput lah bagi wong ini. Dungo. Ya, cara kita perbanyaklah milik, perbanyaklah berpikir. Berbanyak berpikir. Jadi ya memang lek cara lek ngarani wong sing dikenai kan sing diserang kan pikiran. Makanya pikirane wong kok ganjel. Ya wis. Wis lek pikirane ganjel kuwi kena. Ndang kena. Tapi lek wong edan dikonokne yo ora kena. Maksudnya aku percaya lek cara versine Palat ini emang betul-betul menggunakan gelombang pikiran. Lha wong edan iki gelombange kacau kok piye? Ora iso ya. Bahkan ada eneng wong diguna-guna. Akhire sowan nang gone Mbah Dukun. Ya Mbah Dukun diomong, anu iki nang lakon sing mesti lakon apa ngedan. Harapane apa lek wong wis ngedan sing nenung sing gawe guna-guna kan ya terus larang. Ora terus nih. Wong tenung wong ngedan. Sing nenung ya larang ora terus nih wong wis ngedan. Karena apa satu-satunya ya memang iki cara sing penemuan sederhana. Jadi wong edan ora kena. Dipalat disantet diterung jadi wong edan ora kena. Kuatnya dalam arti piye ya intine jejeg lah, lek ngarani kuat ki jejeg wae. Ibaratnya seperti ini jejeg. Diobong ora kobong istilahnya. Ditelesi ya ora teles. Dilaru ya ora. Maksudnya piye? Sipate banyu. Ya contoh banyu. Sipate banyu datan teles dene banyu. Sipate geni datan kobong keng geni sipate samudra datan kerem dening jaladri. Air itu tidak akan pernah basah oleh air. Api tidak akan pernah terbakar oleh api. Kemudian samudra tidak akan pernah tenggelam oleh lautan. Lah sik kerem ning jero ning segara berarti kuwi berbunga. Lah sik kobong kena geni berarti dhek daun kering. Lek sik teles kena banyu berarti dhek wis kaya berane tisu godhong garing saandane kuwi mah. Wong banyu sipate kudu iso neles. Ora kok teles. Geni sipate ngebuang ora kok kobong. Lautan ini menenggelamkan. Bukan tenggelam. Jadi sing bakoh, sing kukuh. Ya makanya nggih meneguhkan hati ya itu ya gimana. Jadi terus eling karo sing gawe eling. Kudu eling karo sing gawe eling. Makane pangeran eling kang tenaning lali. Saiki leno lan lali, ndak pangeran ndak. Langgeng kang tenaning owah. Ini terjadi karena dijadikan pedoman ini seperti itu, seperti orang yang bermeditasi ya, semacam itu. Orang yang berkemauan nglakoni ya kudu yang ngono kuwi. Masa lek lagi kok karek ngenteni poso esuk kemis sampai digodho cewek kluwepek-lepek pitik kebelah. Piye? Padahal dia sudah tahu. Cah wedok lumane wis kena pengaruh, dalam artian dia ibaratnya sebagai air sudah membasahi. Lah kok bareng cahe klepek-klepek memangnya nyedek, lah kok malah katut teles. Iki banyu model apa? Geni model apa? Diceritakan dhek iku upas sama racun kok keracunan, ini kan lucu. Potas kok kepotas. Makanya kudu kenceng, kudu kuat memang. Cara menghindari rumus paling penak kuwi mang. Ya secara tata cara apa ya wis. Cara yang penak ngono kudu tolak. Kuwi kon sering mau surat Al-Baqarah. Ngaji surat Al-Baqarah. Nggih. Kon surat itu dhewe iki. Ini ben terhindar. Mulai ngaji Al-Baqarah wis yakin. Cara demi-demi arep nerokne rada kangelan wong gula. Maka sel-sel tubuh juga akan berubah juga. Kemudian perilaku pun akan berubah. Jadi wong lek suwe tirakat, perilakunya pun juga berubah. Akhirnya apa wongnya malah ngedoi cegah, nyedeki perintah. Nah otomatis kan citranya pun juga akan baik. Akhirnya malah dia akan menggunakan cara ngomong, terus apa nih perilaku nih juga akan berubah. Mulai cara bicaranya, perilakunya belum berubah, terus saya yakin itu mesti urung yang keberhasilan hal itu. Karena sebenarnya untuk merubah energi ning awake dhewe iki. Sel-sel tubuh awake dhewe dirubah. Energi di sekitar kita juga perlu dirubah. Makanya lakoni memang. Umpamanya juga karo ngrapal, dirapal dihayati tenan. Makanya dirapal ping akeh iki apa kok terus karena target? Enggak. Itu hanya pola. Jawa, versi apa niku hikmah berarti ngoten niku ari-ari. Lek sing versi Jawa niku macam-macam. Cara entene sembuka. Ini jenis sembuka cahya. Sembuka cahya niku pengasihan umum, bersifat umum. Jadi enten Sembuka Cahya, terus Sembuka Panguripan, terus Sembuka Pengasihan. Jadi tahap awal itu Sembuka Cahya untuk pengasihan umum, terus Sembuka Pengasihan untuk pengasihan khusus, terus ada lagi Sembuka Panguripan. Panguripan ki biasanya sing gadahi itu dalang-dalang ngoten, Sembuka Panguripan. Ini tentang Sembuka Cahya mawon nggih, sing pengasihan umum, sing tinggi umum. Lek niki lakune posone mutih 3 dinten saka dina Selasa Kliwon. Bekase siam ning Selasa Kliwon, Rebo Legi, Kemis, Kemis Pahing. Malam Jumat ini ku wungon. Wungon. Wungon niku melekan apa mboten, Oh, mboten melek. Tilem. Sehari semalam niku mboten tilem. Ini ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Caya-caya nur cahya, cahyaku jemening kaya saloka, dadaku mancur kaya kencana, prapatan pandhita sanga, ora ana wong lanang sejati, ya aku sejatine wong lanang. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Caya-caya nur cahya, cahyaku cemening kaya saloka, dadaku mancur kaya kencana, prapatan pandhita sanga, ora ana wong lanang sejati, ya aku sejatine wong lanang. La haula wala quwata illa billah. Ya sing nggih wong putri niku diganti. Ora ana wong lanang sejati niku diganti ora ana wanita utama, ya aku sejatine wanita utama. La haula wala quwata illa billah. Jadi ngeten, Mbak ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Caya-caya nur cahya, cahyaku cemening kaya saloka, dadaku mancur kaya kencana, prapatan pandhita sanga, ora ana wanita utama, ya aku sejatine wanita utama. La haula wala quwata illa billah. Niku lek versi iki yang setri untuk wanita. Niku lek ngamalne kalih nyumping kembang kantil. Kembang kantil. Pas wayah ngrapal monten niku nyumping kembang kantil. Lek ngrapal ambal ping 33. Dirapal 33. 33 kali. Terus di waosne ning kembang kembang telon kan, kembang wis kembang telon dan kembang telon. Kembang telon mungkin tinggi tinggi raupan. Tinggi raupan. Atau tinggi tinggi sirang. Itu tinggi sirang kan. Nek nyumping ini Mbah Temu hitung mriki napa sing kiwa napa tengah? Nang kuping kiwa. Kuping kiwa. Nah, nyapa ning kuping kiwa, alasannya kan yang akan kita gunakan itu kan kekuatannya kan kekuatan jantung. Jadi getarannya, jadi makanya di supaya kan sebelah kiri. Jadi kembang kantil sing kuncup niku. Tasih dereng mekrok. Oh, sing rong mekar. Ya masalah sing iki kembang telon niku mungkin kembang kantil sing wis mekar. Kembang telon iki selama niku kembang kantil sing wis mekar. Niku mutih. Poso mutih 3 dina. Poso lho, mboten mutih tok. Berarti poso, lek aturane mutih niku berarti ora poso. Daran sing sego putih niku utawa telo. Lek sing diarani poso mutih berarti kan nggih poso kaya biasane nek tidak pun sarwa ning sego niku, sego putih utawa nggih utawa telo. Niku sing versi. Mungkin lek wis poso 3 dina niku rampung niku terus ngrapal lawase 35 dina. Diwaca terus. Diwaca terus. Terus sronone nggih tetep kembang telon niku kalih nyumping kembang kantil. Terus kewajibane lek ngecakne niku saben tanggal 13, 13 bulan. Jadi pas bulan purnomo kan, bulan purnomo kan yang tanggal 13, 14, 15. Nah, umpama ora cethuk dina Selasa Kliwon ini piye amrih sing penak neh? Sing penak neh ning dina niki. Dina padang-padang bulan atau poso tengah sasi jenenge. Iki tanggal 13, 14, 15. Sing paling sederhana niki. Terus enten meneh lek versi amalan malih enten sing napa niku? Perwacanan, niku sing perwacanan ngasen wong niku napa? Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebelumnya tangan yang perlu lagi raupnya. Niku lek versi keramal biasa niku diwaos ping 49. Dinten lek wektu tidak ditentukan. Meneh lek diharap dalam pertemuan umpamane niku diwaos wonten mawon iki gambokne tangan terus diraupne. Niku carane Asian Nabi Yusuf jelase sing niku. Sing riyen sing dhisik kan semboga cahya, semboga cahya, semboga cahya. Riyen tiga lek kula nampi riyen niku saking Pak Gus niku, Pak Gus nanti enten tiga cahya, semboga pengasih karo semboga pangirup. Semboga pangirupan niku cenderung sing tinggo niku swara. Mungkin lek sing semboga pangirupan iki kados wong marketing niku penting banget niku. Utawa MC terutama dirasa niku lek semboga pangirupan niku cara amalane niku rapalane dalang. Niku lek sing versi pengasihan umum, lek sing versi pengasihan khusus nggih kathah normal lek versi sing pengasihan khusus niku. Nggih enten malih niku cara sing bareng jaran goyang setan kober niku. Cara wis kelase wis santet kelase. Dadi karo pelet iki kan. Jane pelet iki asline santet iki Mas. Jadi bukan seperti yang dikatakan orang bahwa wong iki disantet ya terus loro-loronan mati niku jane sampe jadi jane ilmu pelet niku. Asline sing ilmu santet iki jane ilmu pelet. Iki lek sing kaya dadekne lara niku ya kenung, dadekne wong iki terus kelunta-lunta saandan itu kan ya telu. Terus enten malih jengges kan wis beda jenise ning sak komplotan satu rumpun. Lek pelet iki ngedani wong iki ya sik jelas kan. Bisa edan. Nah, sing khusus pripun? Lek sing khusus niku enten ya khususnya ngenten lek sing khusus niku. Lek versi kados sing dibahas sing sakwunge dulur gaib. Niku enten rapalan niku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikane rasa pangasiaku Sang Retno Putih. Tak jaluk guna kuasamu lebonono teleng atine jiwa raga sukma lan pikirane pijaban bayine sebutne wong. Tak jaluk tekane kaya ngedan lan ya marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung kira-kira ora bakal man, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapurih mung mara kedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, mara aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikane rasa pangasiaku Sang Retno Kuning, tak jaluk guna kuasamu lebonono teleng atine jiwa raga sukma lan pikirane si Jabang Banyu, sebut wonge karo jenenge wong tuane. Tak jaluk tekane kaya wong edan kang lali marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung turut ora bakal man, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapure mung mara kedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, mara aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikane rasa pangasaku Sang Retno Abang, tak jaluk guna kuasamu lebono teleng atine jiwa raga sukma lan pikiran si Jabang Banyune, sebene jenenge dheke karo wong tuane. Tak jaluk tekane kaya edan kang lali marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung kula ora bakal man, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapurih mung mara kedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, mara aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikane rasa pangasihanku Sang Retno Ireng, tak jaluk guna kuasamu lebonono teleng atine jiwa raga sukma ati lan pikirane si Jabang Banyune, sebutne jenenge wong tuane. Tak jaluk tekane kaya wong edan tan lali marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung turut urung ora bakal man, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapure mara kedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, mara aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Apa tuh ngene iki? Sing kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik mustikane rasa pangasihaku Sang Retno Putih, Sang Retno Kuning, Sang Retno Abang, Sang Retno Ireng. Kabeh tak jaluk guna kuasamu lebonono teleng atine jiwa raga sukma ati lan pikirane si Jabang Bayune, sebutne jenenge bocahe, jenenge wong tuane. Tak jaluk tekane kaya edan tan lali marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung kula ora bakal mangan, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapurih mung mara kedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, marangku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Niku berarti lima. Jadi dhisik dhewe manik mustikane rasa pangasaku Sang Retno Putih. Yang kedua, manik mustikane rasa pangasihaku Sang Retno Kuning. Yang ketiga, manik mustikane rasa pangasihaku Sang Retno Abang. Yang keempat, manik mustikane rasa pangasihaku Sang Retno Ireng. Yang kelima, manik mustikane rasa pangasihaku Sang Retno Putih, Sang Retno Kuning, Sang Retno Abang, Sang Retno Ireng. Kabeh tak jaluk guna kuasamu lebono teleng atine jiwa raga sukma ati lan pikirane si Jabang Bayune. Tak jaluk tekane kaya wong edan tan lali marang kewajiban. Yen turu sida tangi, tangi sida lungguh, lungguh sida ngadeg, ngadeg sida mlaku, edan gandrung turut urung ora bakal mangan, ora bakal ngombe, ora bakal dolan, ora bakal nyambut gawe. Kapurih mung mara gedhep, mara kerep, mara welas, mara asih, marang aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Lek masalah lakone niku karon kepanggihan mawon. Pagi permoro niki masalah malam. Iki lek sing versi khusus. Iki diarani penak ya penak, diarani abot ya abot. Niku trah enten tata carane khusus. Nah, tata cara niku kula sing mboten saged jelasne nek museum karo media bareng apa mboten kalih media nggih. Pertemuan langsung ngoten insyaallah saged kula jelasne. Kula wonten jelasne. Ini mboten sekeca kalih cara samar kula tinggi anu lah, nggih aneh-aneh. Aneh-aneh. Mergane bangsane nggih kena diarani bangsane puter giling. Ini kan versine sing di saat ini versine dulur gaib. Terus kok Nggih, kan lek sing awal itu kan ngomongin masalah apa itu mantra, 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 Mantra. Jenis mantra malaikat. Jenis ini. Terus diwau jenengan sebut masalah itu nak pelet seneng itu santet. Iya, seharusnya yang disebut pelet itu seharusnya santet, santet. Santet. Nah, sing Lek paham kula ngoten. Seperti melukai nawa ini lho. Lek untuk menyakiti ini jenisnya tenung, tenung. Jenisnya tenung. Jadi umpama kaya jaran goyang itu jenis santet. Santet salah. Nggih, jenis pelet iki asline santet iku ya pelet iki. Tapi anu Mbah, wonten niku enten Mas Ati ku napa mboten? Maksudnya enten. Jangkane. Ada jangkane mestine enten. Dadi lek cirose nggih, jangkane jane 40 dina. Jangkane. Kurang luwih sak menten iki jangkane ngoten niku 40 dina. Itu pun kalau tembus. Jadi umpama kaya jaran goyang itu eneng mantra sing ora umum ya. Dan itu ora umum ini ya kan. Karena umumnya dengan sun ama tekan jaji ku si jaran goyang. Tetengger tengahing pasar. Kupat-kupat lawe wenang camet iku sada lanang. Ini mantra umum. Sun sabetake gunung jugruk, sun sabetake segara asap, sun sabetake bumi bentah. Sun sabetake lintang lan rembulan suyuta marang cahyaku, sun sabetake srengenge suyuta marang cahya. Sun sabetake atine si jabang bayine. Sebutnya jenenge wonge karo jenenge wong tua. Oke. Si 12 si 11 marang aku. Ora sida kang sida gendeng, si 12 si 11 marang aku. Kan ngoten umume mantan. Handelen badan siraku manut miturut sak karepku. Saking kersane. Matane umum niku. Nek sik enten sing versi ngeten. Sallallahu alaihi wasallam sunamakat ajiku si jaran goyang. Kaki danyang ini danyang. Guru danyang. Sing bau reksa. Mau coper ya, karang padesan coper karo karang padesan Tung Banteng umpamane kayu daeng guna sing bau reksa karang padesan coper karang padesan kagena indahnya guru daeng sing bau reksa karang padesan karang podokan karang poman coper lan kaki danyang guna sing barusan karang padesan karang padukuhan karang kuman Gung Banteng kabeh tak jaluk bunga kuasamu. Si jabang bayine sapa disebut sak alamate terus ini tak jaluk tekane kaya ngeten tamlawiyo marang kewajiban. Tak Kewajiban tanggung marang marang kewajiban. Temu turu tangekno, temu tangi mingguno, temu lungguh adekno. Temu ngadeg parakno nanggung. Tak jaluk tekane kaya ngedan pamaliya marang kewajiban. Temu turu tangekno, temu tangi mingguno, temu lungguh adekno, temu ngadeg lakokno parakno nanggung. Dibaleni lho ya. Tak jaluk tekane kaya ngedan. Temu turu tangekno, temu tangi mingguno, temu lungguh adekno, temu ngadeg lakokno parakno nanggung. Ora sida edan sida gendeng, ora sida gendeng sida ngkleng. Sida ulah sida asih marang aku. Saking tekane. Ora mari-mari yen ora aku sing akarya janji. Tinggi ora mari-mari yen ora aku sing akarya janji. Jadi efeknya jaran goyang ini dan jaran goyang. Efeknya jaran goyang ini dan terus enten malih sing versine ya itu penggalan. Jadi sing rasane ngene kula waos. Asline jaran goyang sira ngamuk, pangamuken jantungnya, pangremken hatinya, lekutuk jadi lubuk, berkata jadi pak. Asline jaran goyang sira ngamuk, hati ini jabang jali. Sebutnya jenenge saking kersane Allah. La haula wala quwwata illa billah. Tapi lakoni umume ini biasanya kan kosong 7 dino, terus mantrane dirapal. Lah di jaran goyang iki ya ngoten. Lek minggu iki Mas, wong ngenekne pecah kae. Pas sitok cah wedok sitok niku umpamane anake lurah umpamane anake Pak Lurah lah. Contohnya Pak Lurah, anake Pak Lurah. Ngenekne anake Pak Lurah salah apa? Lakoni ping pisan iki, lakoni poso 3 dina. Terus pati geni sedina iku kok ngenekne sitok, ngenekne anake lurah. Lah ngenekne wong liya ya poso nah. Poso nah. Bedanya pengasihan umum karo pengasihan khusus itu. Nek pengasihan umum kok nek khusus ya kena. Sebenarnya berapa dibujuk cukup. Terus ciri-ciri kena tarat, Pak. Nek ciri-ciri kena tarat niku ada tandane. Lek tanda-tandane wong sing kenaan balat iki. Sok seneng dhewe. Delok turune iki yo iki sik rong kena kepastian ya. Wong turune mulak-malik. Gelisah. Iya, gelisah lah. Bahkan ora iso turu. Ora iso turu. Pokoke ora iso turu, bingung. Hasratnya ingin ketemu dengan orangnya itu tinggi. Nek cara wong pengasihane umum iki mang yo banter banget yo. Duduk gampang kelingan karo. Padahal cethuk kuwi mang wis tergila-gila. Bisa mlebu ngipi. Bisa. Bisa ngipi-ngipi tenan. Bisa ngipi. Yo ada lagi jare cara salake super mimpi ya jane ya. Terus arene pengasihan ini versinya rokok. Versinya di rokok. Dan versinya di rokok ini ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sirolah gatolah sifatilah wujudlah panlah sukma langgeng tan kenaning wah. Ya Rahman ya Rahim, sediaku ndak gawe langkah. Sing mungkur pinangisan, sing madhep pinasihan. Teko kedhep kerep welas asih marang aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Sirolah gatolah sifatilah wujudlah panlah sukma langgeng tan kenaning wah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, sediaku ndak gawe langkah. Sing mungkur pinangisan, sing madhep pinasihan. Tau kedhep tau kerep welas asih marang aku saking kersane Allah. La haula wala quwata illa billah. Jadi dirapal saurunge minang atau saurunge rokok. Itu penting Mas. Nggih ya penting juga. Niku mbak sing versi Jawa niku pengajian umum sing anu versine ngrokok. Tapi sing kuwi enak lek anu jenenge pengasih niku lek sholawat sing rada numpang. Rada mutare. Makane di setiap pemantraan niku lek versi kula niku diawali syahadat si asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gelem ora gelem manut ora manut kan wis masalah. Jadi kata wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhewe sholawat nang Kanjeng Nabi. Mbarakake pengasihan Kanjeng Nabi. Terus biasanya ya Pak. Kan wis ngapal nih, mungkin wis arep ngecak nih. Yeah. Untuk tidak lanjut, mungkin sikap ya, setelah bertemu atau nah, diperlukan. Begini. Kan biasanya wis ngapalnya arep ketokan rawani, arep tekok rawani. Lah kuwi sing bubrah ngono kuwi. Makane dikon tirakat iki kan rak intine kan ben pede, tapak, ben tapak. Iki lek hanya wis apa pasang susuk apa nyapa ngene wis. Kalau gagah tirakat ini ambil versine pasang susuk. Fungsi untuk menghafal apa tirakat berarti itu untuk tujuan sesuatu itu berarti ya untuk apa ya, meningkatkan ya kualitas kepediannya itu. Pada intinya kan kanding lakoni gimana terus memantrakan itu dengan penuh penghayatan, tak dikatakan lagi sel tubuh akan berubah, terus energi di sekitar juga akan berubah. Ini antane sing peteng lek gawe wudu insyaallah ya kan ya resik aurane itu. Maka sel-sel tubuh juga akan berubah juga. Kemudian perilaku pun akan berubah. Jadi mungkin lek saya tirakat, perilakunya pun juga berubah. Akhirnya apa? Wongnya malah ngedoi cegah, ngedeki perintah. Nah otomatis kan citranya pun juga akan baik. Akhirnya malah dia akan menggunakan cara ngomong, terus apa nih perilaku itu juga akan berubah. Mulai cara bicaranya, perilakunya belum berubah, itu saya yakin itu mesti urung yang keberhasilan untuk hal itu. Karena sebenarnya untuk merubah energi yang awake dhewe iki. Sel-sel tubuh dhewe dirubah, energi di sekitar kita juga perlu dirubah. Makanya lakoni lakoni. Umpamanya cuma karo ngerapal, dirapal, dihayati tenan. Makanya dirapal ping akeh iki apa kok terus karena target? Enggak, itu hanya pola karena menargetkan itu tadi.